ngaten leres. Ngendikanipun Iwang Jagat Giri Pratingkah bilih wonten Arjuna ingkang wantun ngembari kaliyan kula. Koko Prabu sampun dipun pambengi badhe kula kendharat Janaka menika kosek aja kesusu. Kakang Semar ana Janaka sing mrene ngembari karo aku. Kakang Semar bakal tak kembarat. Apa? Kembarat. Ambok ke timur. Bareng mataku kelilipen gareng. Kelilipen apa? Kelilipen kewan. Mbok kelilipen pacul. Bareng yo sia-sia ora adine ora. Sopo iki Nalendra? Takon karo lho kok sik to? Kowe iki Janaka kok ora ngerti karo aku ki piye to? Oh iya Dik. Iki sinuwun Prabu Sir Bathara Kresna. Wah, minggir tendangane. Kosek Werkudara aja kesusu. Iki Janaka lho. Koko Prabu kasinggihan mengaten koko petuk. Sinuwun Kresna kaya ora paham-paham to ya. Aku dune paham kok. Nun pangapunten nggih, Den. Niki pancen mbuh kula kok ora ngerti dadi kaya ngeten iki pripun. Janaka ora gelem salin. Wujud sejati aja takon dosa tak panah. Nganggo Kyai Pasopati. Mati dening aku. Apa to anggap aku ora pasok saben dina? Kok kowe nibake Kyai Pasopati. Ayo tandang ana Janaka kose. Wis to, wis. Arjuna sabar. Iki aku sing ngurus. Inggih, kok ora usah. Kowe rasa nesu. Mboten. Yai KIP. Kepiye Kakang KIP? Ojo ketawa. Aduh arep karo adine kok guyu. Wis kowe ora usah dadak ndelik-ndelikke aku wis ngerti kowe sapa. Sapa aku ayo. Lho, tak batang nang ngene apa piye? Batangan nek pancen iso. Kowe rak Bagong to? Duh. Lho, Bagong wae. Kaya ngene kok Bagong takono masyarakat wayang kaya ngene iki jenenge Janaka. Lho lah iya ning kedadian saka Bagong sing ngomong sapa? Tak batang kowe aja selak. Kowe Begawan Durna. Udu. Ngawur wae ora. Oh ngaku wae. Petruk dalem Kresna iki maliyane Begawan Durna. Ayo diajak